sampean tandang rumangsa ikhlas ning duwe purih. Urung dadi. Dan ngene iki lho. Jenenge urung dadi. Ora cocok karo ucape lillahi ta'ala. Mung mergo diperintah Gusti Allah tok titik. Piye wis iso apa urung iki? Kaya ngene iki. Swarga neraka ora eneng. Lillahi ta'ala. Yang apa kok ngono? Aku wis yakin Gusti Allah paling adil. Gusti Allah wicaksana. Ora eneng ditresnani. Ora eneng dibendoni mungguhi Gusti Allah. Gusti Allah gawe piye ae. Wong teke mesti pas nggon samestine. Ora beda sampean. Neng omah sampean dalane barang-barang apa ngawur ae. Upama ngawur ae sapa ngalang-alangi. Mboten wonten. Ora enek. Tapi mergo sampean wong wicaksana, wong adil. Dalane barang ya nggon sak mestine. Apa ae. Masa klambi arep diwarnai piring. Nah, ora mungkin. Lah wis ora kaya ngono. Sampeyan ora perlu njaluk. Uga njaluk ae. Aja pisan-pisan apre disembadani. Lah amre disembadani, sampeyan wong kurang ajar. Soalnya kok Gusti Allah kon padeni sampeyan. Nah. Lah piye? Aku nyuwun ki diperintah nyuwun. Lah. Pisan kowe. Ping pindho, Gusti Allah ora keneng direh-reh. Paring apa wae, gawe piye ae miturut kersane dhewe. Ora ana sing iso gedel. Ngowahi kersane Gusti Allah. Lah, ikilah sing marahi paham aku njaluk mergo diperintah njaluk. Perkara tenggane Gusti Allah maringi apa pira, aku ora mikir. Sak paring-paring. Soale sing luwih wicaksana. Dipilihne sing luwih manfaat, luwih barokah iki. Ini Pak Di. Oke. Sing tak maksud iki aja nganti salah tekad ngugemi unen-unen. Unen-unen iki mangre paham. Kaya dene sekarat pati padha diridu iblis. Iblis sing ridu. Mendo-mendo wong tuwane amrih
ora nekate Gusti Allah siji sapi turute kuwi maksude nalika ijik nang donya iki lah sampean supaya kuat imane. Saengga teka data mengko kuat imane nang rintangan model piye ndak kabeh. Kamu saurung diomongi ngene-ngene kaya terpersiapan. Lah nanging senajan to iman sampean wis rasa kapan iman ya mesti istiqomah ngibadahi ape turute. Iki wis siap. Aja nganti sampean keblinger iki kena dijenjakane nolak resiko kesibukan babar pisan. Aja banggane ngamal. Iki ora ning dayane apa-apa. Iki ya angel anune iki sakjane. Aja dayane angel. Iki kudu dilakoni. Ning ora nglabeti apa-apa. Lek ndak digawe karo Gusti Allah ora bab keimanan. Nanging Gusti Allah gawe ngene iki kudu disartani sebab syarat wimane kaya dene iki mang ikhtiar. Sing persis kaya wong ngopeni tanduran kuwi lho. Sampeyan kan pengen lho tanduran iki lemu-lemu. Dek wae ngendayong ngono. Pengen apa ora? Pengen. Lah sampean iso apa ora gawe kono? Ati kan krasa ndak iso. Lah ning amrih Gusti Allah gawe kan ning cara. Aku kudune tanduran tak ngopeni ngene. Jane ora ngopeni tanduran. Sing sana ngopeni ki wetengene mekan. Ya jawab ora. Ya wetengene. Jaman sejatine ora mulyane Gusti Allah. Ora tunduk patuh karo Gusti Allah sejatine. Lah piye? Sampeyan namung pengen slamet ning akhirat. Lan mulyane Gusti Allah tunduk patuh Gusti Allah kuwi ning sawijine cara amrih slamet. Begini cara amrih slamet. Ya ngamal sampean banggane iki rumasane apa? Ya sampean digdaya men iso. Sampeyan kadung ngucap la haula wala quwata illa billah jare. Kok rumoso duwe ngamal ki mencela piye ta tekadmu kuwi? Jarene ora ning daya kekuatan le ibadah liyane digawe Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Kok sampean rumoso wis duwe ngamal oke. Berarti sampean duwe daya dhewe. Loh. Tekad sampean piye iki lho? Karena loro kok balen iki. Nang kene bahayane wong ngamal. Bahayane wong ngamal ning kene.
Sampean ora duwe apa-apa. Ora iso apa-apa. Oleh pitulunge Gusti Allah sampean digawe ngedadah gawe. Wis. Mergo sampean krasa dikae karo Gusti Allah. Sampean kur garek matur nuwun. Piye le matur nuwun nang Gusti Allah? Piye bae? Ramai perintah Lah iya, aku ngibadah iki mergo digawe karo Gusti Allah. Aku dhewe ndak duwe daya apa-apa. Iki ngalamat tandha bukti lek karo Gusti Allah aku arep digawe slamet ning akhirat. Digawe kaya ngono kuwi lah. Mesine braya matur nuwun. Soale matur nuwun piye? Loh. Berarti ndak tahu matur nuwun lah. Hah? Kaya bal kae mekan. Digiring nang ndi manut ae wis. Ngerti kowe digiring ndak duwe daya apa. Iki matur nuwun nang Gusti Allah. Le matur nuwun piye? Le matur nuwun ati menyadari lek ra duwe daya apa-apa awakku. Sehingga lek menyadari ndak duwe daya apa-apa, wani ngaku. Lah iki pisan kowe menyadari ndak duwe apa. Kuwi jenenge matur nuwun yang Gusti Allah kaya ngono. Menyadari. Nomor loro. Mergo ndak duwe daya apa-apa. Menyadari bejo cilakane uripku donya akhirat iki. Ora neng liya mung miturut kersane Gusti Allah dhewe. Iki pedoman ati. Pedoman ati. Sehingga aku ndak duwe hak jaluk nang swarga. Duwe hak ora? Mboten. Lah kok dawuh-dawuh mugi-mugi Gusti kula panjenengan ben swargane. Lah sing omong kuwi dudu lesan. Lah apa? Tindakan. Sing nyuwun ki tindakan kuwi lho.